Iya, concong sibuke ngono. Astaga, tenan. Angger mangap iki. Padha tunggalane iki lho. Anu Lina. Mangap concong. Ngono ku rada unyul langsung gondol. Langsung ae. Fokus lagi dikangkang. Amin ya Mel. Amin. Heeh Mel. Enak apa kok concong aku kesel iki kok mbok concang-concang. Ya tak kon mergawe lho engko nggo. Kok aku ki tak leren ali kok mbok concong ae li ndas ngelu-ngelu. Diconcong terus tinggal kayak THR aku mbek Deni, ambek Mbak Isma, kayak yo ngono. Perkerjaan tangga sepiri gue kakuan. Piye jajal yo, kurang penak piye. Bose ben kari nang omah, dene sing kerja. Ngono ae. Timbang awakmu kok greges ya. Kan kita Tak penakno mbek anak buah. Bose ben ro-ro ya. kan kita belum pernah yo Mel wong telu. Tahun sekali-kali. Ono terjun payung. Soalnya kok delok kas wonge ya terjun. Bilang kok jam 2 lapangan. Ngono. Gak takon kowe yo. Kowe kok maju dijokno. Piye nak aku. Ki lho nggone Mbak Mur ora mlebet. Gak yo bingung ki ngene ora nyekel ngenekan. Lho, lek pae tak weno. Terus Lek pae nek tapi wis tak kandhani mang wong tuwa tengene nek tak gawa aku engko golek ya aku ngono. Mbak Mur ambekan. Mae. Mae Mbak Mur, lah Pak Harsoyo ki piye? Kok usah dikeki ngene iki apa? Yo engko di No, ya wis ngono. Lek pae ben tak gawa aku, wis karep papat iki tok, mbek kanca TK wis tak WA-ni. Engko tak kon golek ya aku ngono. Wong 6 wong nang. wis nek wong daerah merah wis clear. aman. Wis Undang ngono. Undang Pak Agus ya. ayo. Ono nambah puter gak iso. Ya Allah. Ya Allah, terjune bose. Aku iki sambar kalau ngepel ngonokku. Lempok aku iki dikerja meneh. Lah dek mangan jare kon bayar nganu 300 1 tos ketambah lipat. Iya wae. Mah aja. Kanggo sing kiai aku. Sing nguri. Sing guri anyar, sing ki nggonem. Kok bingung aku. Sepione Mel kena mbok tengeri. Disuruh Mungkin kuncinya foto ora ya jajal tak jajal. ya ora padha kodune dhewe kok. Menengah to Den ki rasa kakean cangkem. Teman itu hampir lho. Jajal tak. Tenang aja. Enak. Mosok gak foto Den. Pinter ya dadak man. Kodune kembar. Gak Gelem jedek bojone. Lah piye kene enterno? Inget ya, engko inget. Tutorial. Muter. Eka gawe anu bandara lota loro. Yo, engko Ora kowe ae kok penak. Para ini. Sung, kok belajar ya. Aku di ora iso. Iki lho balik. Engko ora kowe tok kok penakan kowe. heeh. Oh, kene lagi. Kene. Mendeng ae ya, kowe mendeng ae. Ke mendeng ae. Kak. Terus. Up. Terus. Wes, Mbak Isma udah nyopir. Aku bukan nyopir. Kok malah. Kok gawe klaten kok pilih. Angin kurang. Nggih, klaten bandara. Tak kuwi fil ampretel itu yo. Sing ki lho sing iki ya tangane copot nek ben kan gatelan lali. Lho wis kadung copot ya wis. Sitok iki ge enek sitok. Piye? Engko malah anu tamu cah akeh iki mangedepku copot. Wayane sama. Foto kok itu. Ada foto adek kok. Wis guys. Tak bae tak berdal. Sama Den, Mbah. Cah loro ku aja. Heeh. Konten. Iya. Engko nek bajane kenapa-napa? Duh, donga kok ngono. Donga ki yo sing apik. Dongane nek lah iki
Iki apa mbok anggap mbok apa iki? Iki Pak ndi, Bu? Dhuwur taleni. Yes. Dun is. Dun. Sudah deh. Mangkat diri, Be. Dadah, Bang. Lu kurang ajar. Penek is. Mau lawangnya penek. Hei, lip. Panak lawangnya penek. Isma kuwi lho. Mergo anu kok nek jeblak. Ya wis. Ora kejungkel. Wis mbok gawekno salon ya, Dok. Kan aku peka. Pendile tak? Bapal ki lugu. Kenane kabeh sama. Nggih, wae nek syuting. Aku tak kadek. War. Waduh. Mbak ngono kuwi sampai nek pas wayah syuting nek wong nyanyi alung kandhani. Dadi awak dhewe kan ora. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hadirin semuanya. Saudara-saudari katok pedang ngarep gure. Monggo. Latihan ya. Asak. Kamu nih Jajang. Dan kan si keranjingan tak paten gitu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sederek-sederek ingkang kula hormati lan kula apa Den? Ya pancen aku ora anu Den dampet Den ki latihan. Lah iya cek salam kok nek kleru mimin soalnya kok. Cek. Udah apa? Cok iki dikep. Aduh, udan banyu. Iya, Pak. Kembang, Pak. Lah, udan banyu ya. Mbah, gombale ndak tintasi, Mbah. Mur kagetan ki aku ngantos kumbahan. Penyanyi, Mbak. Yes, malam kemarin. Aja mbok jabut mel ben ngono ae. Ora treng ngono. Lah kuwi mur bone lah. Mbak Mur marai bancaan lho. Nggih, hilang siji, Mbak. Mbak Mur bancaan lho marai. Hilang siji. Mie kukel tak gawe mulih ae. Wis ya, tak upano. Kita kon. Apa loro iki sono ra, Mbak? Siji. Pak Ustadz siji tok. Oh, lah menawa. Lah kok sampean ke sambutan sampean. Ayo. Mbak, maksudnya kan sisi pasta, sisi mae. Rondok londot ti Mbak we. Sampai suara deh, kok tempuran mak mbek Pak Ustadz Edwar. Adam mbok tinggal mbok apa? Mbok gowo mbok nggo apa Adam? Tinggal. Lah iya lah. Ini lho, kok ben diadene. Iki Tiga wong. Tinggal ae engko penting kok nek loro. Ora kuwi rondok menteri-menteri. Menteri ngeces. Ayo mulai, mau kemana Tasku. lagi? Ya udah. Tasik. Apa pulang Mbak Jess? Mereka mau kemana? Pulang istirahat dulu. Nanti kesini lagi. Oh ya, mau siang. Saya tak anu Mbak. Oh jam Nggih. 9 gak yorene neh. Jodan kok. Tanganku. Kayak tutup ya baju ini. Mbak Jess sudah dapat berapa konten sayang? Baru satu. Dek lemes ya? Lemes aku. Ketok apa bodoh dek lemes sih Mbak Wah, ketok. Mbak iki lho apa gak ngerti kenapa. Ya Allah, aku gak ngerti kurang 5 dino ndek ini posone ya Allah kayak ngawak lemes banget. Sama. Iya. Kok gak di tenaga ya. Tenang rasane ya nggih. Tapi awak nggih mak nggih. Oh, ndek iki ya Allah cek anu. Tapi nek ora ngono ya ora iso mergawe nek nuruti awak lengger ki ora. Nek nuruti awak terus sak pengen heran nak mboten pandang gawe apa-apa. Yes, makasih ya. Kalian itu untuk menunaikan acara biar semakin meriah dan semakin mewah. Sangat mewah. Sangat mewah. Besok kalian terus Jumat ini. Bendina terus Sabtu
Sabtu apa? Oh leren. Minggu bungkus sore minggu buyune mangan enak. Benjing. Oh sesuk. Lah terus piye? Ada dekna sampeyan. Siang. Jam Batu. Lah nggih kan besok kan dukun ning ibu. Jumat dukun ning make. Sabtu leren guys minggu. Ya lah Ren. Resik. Yo. Oh, persiapan Senene wis bodoh. Kejar terus Ya, tayang ya. Nggih niku ta, Mak. Setutok niku lah. Betul ya. Betul nek minggu ya. Minggu ku udah betul. Bodene Senin, Mak. Jam 1. Oh nggih anu, tapi kan karena tasik poso. Lari bangku ae, Mbak. Mau cek jam 2 aku. Heeh. Nggih. Jam kali. Lah jam kali bagi-bagi pirang jam Pak? Mbak, setengah jam entek iku. Oh, seperti. Tapi kan piye Mbak sistem memang kan? Anu, kupon dikasihke, disuwek langsung dikasihke Anu gitu. Mbak, tapi nek saged maksudnya ngeten kan Baris. baris mubeng dadi mengke 2 baris mamane baris ku metune kondi ngonten. Terus kalau baik, Nggih, sing nika nggih, Pak. Kayak gini koyokan, padahal rumah. Uman nggih niku. Nggih, kedah ngonten Mak nggih. Ketok lagi kontenan ketok apik. Nggih. Dosen nek dereng baris nggih dereng Mulai. Nek kan nanti Mbak sing barisan ronan karo rene. Mamane kono mulih kan mriko, parake ngiri. Lah mriki mungkin kon mulih rene ngonten. Jadi ini loro-loro kono ngene. Lan anu iki tok nasi kae kono. Nggih, kan pembagian kan mriki. Mungkin kan sebelah mriko kan langsungnya mriko, sing ki mriki kan. Jadi kertune sebak Nggih. Nonton. Dadi 2 tok ae Mbak, 2 titik nonton lho. Ampun. kita ketok keroyokan lho. Nggih. Baris riyen pokoknya baris terus. Ya karo anu durasine ke 1 Jawa. Nggih. Tugasine dados mboten nganu malah ruyuk bar. Nggih. Ya kan nek ngoten kan ku enek sing takut setunggal-setunggal, mamane napa nek sing anu kan ngoten. enek sing nyuweki enek sing tekno. Nanti sing Joko 2 sampai 3 orang lah, kan kene nyuwek, sing kene ngekekno. Lah kok ya padha ngusuli mengarep barang sing Sing ngusuli. heeh kan sing ngadeg sisi-sisi, nganu narik-narik dadi sak titik 3 wong, sak titik 3 people. Jadi satu titik. Nggih. Ya total ada 6 orang ya. Mungkin sing bagi 6 tok, sing liyane tertib barisan. Risma, Mbak Sumini baru Kimi. Pokoknya Terus tukang ngedani tok wis. Nggih, keten sing tukang Deni, Mak Ngatemi, terus bali pa. Balipan nyoting. Nggih. ya Anu pokoknya kuwi lah. mungkin enten sing anune barisan kan mak anune barisan oleh Pak Ing. Baru Deni Mbah Kemi, Oh iya Mbak. Mbak Kemi. Keri. Kemi Pak Ing. Nggih ngonten dadine mengke niku teratur juga sae gak luwibut ngonten mak. Mengke wedine nggih niku ana sing kupone kecer malah rasi tuntuk. Usel-uselan marai. Kudu semaput poso-poso. Pebodo ya, Mbak. Ya Nggih. bodo malah. Dadi Padahal kan wis targetnya dapat satu-satu. aku diterangno sing pokok kabeh-kabeh itu ini. kan sing ngedang-ngedangi. Jadi ngedani. Ya memang harus ada yang menertibkan. Iya, penertiban gitu, guys. Pinter tepung Pak Her lah. Pak Her lho bukan buruk-buruk. Pak Ali jangan berebutan. Kedungan, jangan berebutan Pak Ali. Cuma kene saking rincai panitiane kayaknya ya tampan cekek nyoh. Kabeh ngeluki. Dene kaya dene koyokan. Nggih. Padahal iki keduman tapi dadine kok ribet. Ribut ngoten kan mergi keroyokan. Ya udah aku tak buat dhisik enggak bisa. Simpan istirahat Mai. Ayo, adan. Ayo. Bukannya wes Duh. Adan. cek. Dena nek rasen duwe ora iso. Cek. Duh, cek. Mikir kuwi lho mikir. Wes. Paling meneh.
Volume kayak pergi satu. Etan TV. Ya. Cek, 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 cek. Iya lah Pak. Oh, alah dikendari kok. Ngeyel lah, Oh, Sengaja apa? oh. Cek, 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 cek. Ye. Kita dendangkan lagu yang berjudul Kerinduan. Iya, Bah. Kene, Pak. Urung bar sah aku mang, Bah. Aku mang urung bar terang ngedono salon terus noto. Cek. Ayo dilebokno kok. Loh. Ayo. Sai. Ku karo kene nek kok tuku. Aja. Aku tuku. Adan kan lo sudah di. Adan wis adan teradan lip. Dan langgar 8 ya kon ngenteni ya aku rak ke ngebaro bekakas gitu. Wis. Pak Rene, Pak. Suaranya Dik Dames didengarkan sini. Rene toh. Rene jungok. Alah. Kok koyo wong anu ae. Oh, dhuwur siapa no? Tadi pengen tak jejeri. Bila kamu di sisiku, hati rasa sadu. Satu hari tak bertemu, hati rasa rindu. Poso lo, Bah. Ku yakin ini semua perasaan cinta, tetapi hatiku malu untuk menyatakannya. Wes, guys. Wes 6 menit sudah. Kurang. Lagak 3 menit kurang 3 menit engkas. Awas. Cek. Satu hari tak bertemu, hati. Alah. Iku Pak Hara mangap-mangap niku. Ndek ingine lho Pak, wonge mangap-mangap. Mbak Damis, aku mangap-mangap, Mbak. Ora jenengan paringi mik. Nggih sesuk tak tukokno Pak nggone tanggaku. Sekelas Lek Damis mikiran duwe. Yang tipis ini. Kayak wong tipis tenan di Pak. Aku aja mbok silai ngono yo. Alah. Dan orang tipis tenan Pak. Aku ya selin iki yo gembar-gembor ning YouTube-an tok yo kaya wong biak-biak iki golek pamrih. Gampang lulusan.